Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng tepang nami kula Jaya Hendrik Sumawardani absen 12 saking kelas 8. Sugeng tepang nami kula Atika Zarunisa absen 7 saking kelas 8G. Tepang nami kula Aisyah Meronga saking kelas 8G. Kula absen saking 8G absen selikur. Bab Kita Ngencana punika nyariosaken babagan akale Rahwana kang arep nyulik Dewi Sinta, garwanipun Raden Rama Wijaya. Rahwana nyuwun tulung marang Kartamarica kang sejatine raseksa supaya membek dados Kidang Ngencana utawa Kidang Emas kang endah banget. Manika cerita Kidang Ngencana saking epos Ramayana. Sugeng mirsani. Nalika negara Ayodhya kebumengan, Prabu Dasarata kepengin anake sing kono dadi raja. Ananging Dewi Kekeki kepengin Rama diusir saka Ayodhya. Dewi kepengin anake Raden Barata dadi raja. Rama nampa keputusan iku kanthi legawa. Dheweke lunga sareng bareng garwane Dewi Sinta lan rayine Laksmana kang sepuh. Padepokan anyar ana ing tengah alas dadi panggonan anyare Rama lan Swati. Ibu Rahwana raja saka Amrita kapilih kaenahan Dewi Sinta supaya bisa nyulik Sinta. Rahwana ngutus Kalangkita supaya member jadi Kidang Emas kang indah ngencana. Kidang kasebut mlaku-mlaku mudhungi padepokan. Banjur Sinta lewur kidang kasebut kepengin duweni kidang telu. Banjur Sinta matur marang garwane iku Rama Wijaya. Kang Mas, aku kepengin kidang mau celana kanggo aku ya. Banjur Rama Wijaya menyang tengah alas kanggo ngoyak kidang kuwi. Kidang kasebut mungkon adoh ana ing alas jero. Sawise iku Sinta kaprungu swara kaya Rama Wijaya sing lagi sekarat. Sawise iku dheweke nyuwun marang Lesmana supaya nyusul Rama. Kala nimbang-nimbang amati Dewi Sinta bisa lan sabuza. Dheweke lunga saka padepokan. Banjur Dewi Sinta tinggal piyambakan ing padepokan. Waktu iki Rahwana rawuh nganggo rupa Resesapa. Dheweke nyoba nyedak lan demam minangka wong suci. Sinta awit welas kasine metu saka wates pangayom kanggo menehi pitutur. Nalika Sinta wis metu saka wates pangayom, banjur Rahwana malih rupa dadi raseksa lan nggawa mabur Dewi Sinta menyang Alengka numpak Gadya. Nalika Rahwana mabur gawa Sinta, wis swara ana ing awang-awang. Persis Jatayu kanca wawase Prabu Dasarata banjur nyedak Rahwana. Rahwana, kowe sing nyulik garwane anake. Aku ora bakal ngijini tumindakmu. Ujar si Jatayu kan gitu. Rahwana ora mundur, malah mundur lan siap. Perang gede kedadian ing langit. Jatayu ndhekke seminggu lancakan kanggo dengan perang. Tapi kekuatannya dipakai kanggo nyelametke Sinta. Kendaraane Rahwana ngasih oleh metu serangan Jatayu. Ananging Rahwana iku raseksa sakti mandraguna. Suwine Jatayu ditugel, geteh nyocor lan Jatayu tiba menyang utara. Banjur Rahwana mabur menyang Alengka nggawa Dewi Sinta. Sopo sing nindakake iki Eyang? Pitakone Rama kanthi tangis. Rahwana gawa Sinta. Aku nyoba nyelametake nanging kalah. Rama lan Laksmana kaget. Matur nuwun kanthi Rama nguburke Jatayu kanthi upacara kapten. Rama nganggep Jatayu minangka satria kang gugur demi kesetiaan. Resi Jatayu gugur minangka lambang kasetian lan pangorbanan. Masya awake remuk nanging jiwane tetep mulya.
Angin lirih usap gadung kaya melu nangis amarga gugure manuk Garuda kang sedih. Saka kahanan iku mau Rama saya sumurup. Perjuangan ngolehake Sinta iku ora gampang. Nanging kudu dilakoni kanthi ikhlas lan akeh tresna. Samudra tangis kelingan tresno kang manis dino saiki sareng